Bagong, iki apa sing nyolong pustaka James Limasada? Wah iki sing nyolong dompetku. Wus. Ora ngerti karo kowe sapa kok nyolong. Wah, kenane palsu iki. Karo aku kok ora tepung. Padahal aku ki wong sapa wae ngerti ro Bagong kok dadi ora tepung karo aku. Kowe kere-kere ora minggat pateni. Wis to Gong iki apa? Lha linggo kuwale Ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi apa kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Pindah. Mesok ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Baladewa Kakang. Ya Werkudara piye? Kowe jangan iso meneng ra kuwi. Wis malik dawang sing Baladewa Kakang, aku kakangmu piye? Mboten. Ya kadang ketonto ya terus. Iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakde, aku tak matur karo Pakde. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Cilik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Cilik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe ya suwane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Cilik Sediwa. Mula ngendikane Mak Cilik Sediwa perkara pustaka James Limasada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Membanata Ndarawati. Lan saiki wis langkung nggawa pustaka James Limasada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Cilik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara. Rama Jodipati, mergo sing nundung Rama Jodipati. Nek perkara pustaka James Limasada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati nggone nyuwun ngambil pustaka James Limasada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yayi Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Apa kok? Heeh. Jam piro teko? 1:30. Aku 1:30 ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene terus tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Ora tak ngonone tegelon, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge minglah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngeling rembug nang kene iki, Pakde. Rikat lampahing rata tan Mandara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Ram kang tumingal gendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna imbal wacana. Praptaning nata Ndarawati kadharaken Raden Harya Setyaki kagiat sangging samya mulat.
ngayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta lho lah iki malah yen ngono bejo kemayangan Kresna apa pancen wis katon padhang kana negara Ndrawati wekasan Jati wis kundur maneh marang Praja Ngamarta lho nun sewu kok Prabu kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta Gusti kowe aja guyon kowe mau tak tutke tak derekke sowan marang negara Ngamarta jare negara Ndrawati ketaman pegebluk mula tumuli aku nderekke sowaning Yayi marang Praja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yo aku seksine. Malah ora mung aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Dewa merga mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki wonten timbalan. Mula ana ing dalan pun Kakang lak tansah nerasanan lawan Siadi. Siadi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun Kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nanging kaya ilang kekuwunge iki ana ngopo Setyaki nggih kula kemutan Koko Prabu nggih seksinipun Setyaki kula nembe sowan dinten sak mangke menika Werkudara seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta malah tak sawang Datulaya wis katon sepi tumulipun Kakang Ngambandir Gantara niti priksa kanan kiwa ning negara Ngamarta lah kok malah Koko Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe stripun badhe nyuwun priksa menika wonten lampang menapa lah dalah tenan ora waduh ora merucut ucape Antasena kandhane kok kapora Pak Bawa es korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane waduh sak kira ki nek arep waduh ora waduh iki wis kebacut kok waduh wah Sedewa aku njaluk ngapura iya Dimas ora dadi ngopo ya iki suwene meneng wae kok cerewet terus ha kae njaluk ngapura sapa wong Sedewa wae ora ana nek ora diwangsuli kok nesu Gong nun meneng sik iki Lembuk Wigati siap menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala wah ketekan telik ingkang dusta pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Waduh, mongko pun Kakang dadi saksi tama. Atur Nyai Prabu Durwati kunjuk Nyai Prabu Darmakusuma wekasan Nyai Prabu Darmakusuma maringake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Inggih. Werkudara tumuli mentala kelawan adimu lanang rak ngono to? Iya. Wis, perkara iki ora sandadak padha digawe getun. Jereng sing jeneng lelakon kuwi adile ming dilakoni, pacoban kuwi adile mung disandang. Yo. Mula sesuk meneh kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh Raja Brana Picis, aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ingkang saknyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Ya, aku njaluk ngapura, Dara. Nggih. Janaka Yai Prabu Darmakusuma dikanthi derekno tindak menyang ndi sowan ning Karang Kadempel Petro dalem bapakmu piye lho sampean pun prisane bapak loro wis pun dilek durung waduh mbeto napa ora nggawa apa-apa wah jeruk-jeruk ora masalah sing kecut wis nggo linu-linu untu ya mangane linu uripe ha iya tolong linu untune ha iya sowan ana ing Karang Kadempel Werkudara ya mengko manut karo ngendikane Kyai Semar ya
kabeh diganti ning negara utawa ning Karangkadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakone nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat. Yen tanpa nata Ndrawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nanging yen tanpa Semar, merga Semar ki pusaka ing bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ing cekaten kelawan Semar ingkang lali dadi eling ingkang luput tu muli dadi bener, ingkang bengkong tu muli dadi jejeg. Yo, kok ora Bu? Nggih. Monggo dateng Karangkadempel. Yo. Petro, nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndrawati barang areneng Karangkadempel. Wah, wis Semar ki mung etok-etok jan ora ngawur Semar. Pomeng golek sumbangan ya ora. Iki anak apa to ya? Anak kodhok. Nah iya kan. Monggo sinuwun. Kok Prabu? Ya ayo. Ora kudara. Ya tak derekke. Antasena melu ya nggih. Ya Pakde ngestake dawuh. Setyake ayo. Monggo kula dherekaken Kok Prabu. Arep pisan jepura pengin diaturake Petruk kelawan Bagong. Panjen kasunyatan teko Kakang Semar nandhang raga ingkang kaya mengkono Kakang. Kakang Semar iki Janaka bendaramu ing Madukara Kakang Semar waluya nirmala temah jati jati temah mulya ilang lara ingkang sinandhang dening Kakang Badranaya. Kakang Semar yen to pancen Kakang Badranaya kuwi darbe pepinginan marata gage aja terus amilalu apatrap kaya wong nandhang raga nanging gage wungu Kakang Nayantaka matura marang para Pandhawa ingkang kabeh padha rawuh suwana ning Karangkadempel Arjuna Werkudara menapa apa dene Yai Prabu Darmakusuma ingkang wis padha rawuh ning Karangkadempel kabeh mung mituhu marang kersaning Kakang Badranaya. Dipul wah mesakno marang para Pandhawa aja nandhang lara kaya mengkono Dipul. Gage Tangiya Semar apa wigatine kowe duwe lekas sing kaya mengkono yen pancen kowe darbe panggayuh kowe darbe pepinginan matura Pandhawa ora bakal wegah mujudake pepinginaning Semar Badranaya ya pamonging para Pandhawa. Ngenten iki Ndara. Bendina kemeng enten iki mboten maem mboten ngombe ming kecap-ketip awake panas wingi kula tes pen goblok kuwi lho sing nggo ngetes anget iki lho ayo ming dites ngono wae dites suhu badan ora nggo pen ora wingi kula tes niku ngantos 50 gangsal derajat panase ra jama-jama awake mesake Ndara mbok nggih pripun carane digolekke tamba napa ta napa wingipun kula blenderke pace nggih mboten suda mboten diunjuk malah ming diambu tok terus tutuke mingkem mboten purun ngunjuk napa-napa pun kula goleke wortel nggih pun kula blender ini pun kula deploke indel wedhus nggih mboten kula omong sing apik to kok tangan kok dilebokke cangkem ora aku ki ngomong senengane bapak ki lara tenan Kakang Semar aja kaya bocah cilik Kakang Arjuna ngerti sejatine apa ing katindake Kakang Badranaya sayekti Kakang darbe panjaluk Kakang darbe pepinginan nanging mung ora kepareng kawedharing pangandikan Kakang Badranaya Semareka ten prayetna samurires eka balik titiyani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaraning latar milang lintang Bima Sekti Kang Pranyata Kyai Nayantaka tan saged pinisah kelawan panengahing Pandhawa Raden Arjuna dupi midhanget
aturipun ingkang Badrana nggih Sang Arjuna. Dadi wuwuh kekuatan iki ora separah Badrana ya mila sigra. Nalika semanten wungu saenipun Indra kagiat kadra kasang-sangganing para Panakawan wau. Semare kotem prayitna semure kekonang sureng sorotetan padang blegegekugek sak dulita mel wah kompresore terus jeblok bareng waras ha iya waduh dari entuk warisan Semar mari matur nuwun Den nggih sampeyan sing iso menehi kekuatan kali kula Semar niku mboten iso dipisahake kali Pandhawa Kakang Semar syukur yen to Kakang Nayantaka wis pulih kaya wingi uni. Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis pulih kaya wingi uni. Wah, Dipol gawe amarem atiku, gawe bungah pikirku. Kula nggih ngaturke panuwun ndara-ndara sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sejati napa ingkang jinangka dening Kakang Badranaya. Kula niki menggagas kahanan negara Ngamarta. Sing saya suwe kawontenanipun boten ayem boten tentrem. Monggo Semar menika didhapuk dados pamomonging para satriya negari Ngamarta utamanipun Pandhawa. Nek nganti Ngamarta niku negarane rusak niku sing dicucuh sepisanan dening Dewa Semar. Mula katentreman karahayon lan karukunaning praja Ngamarta kawulane menika kula sing tanggung jawab. Mula mboten aneh nek kula niku janjane duwe gegayuhan. Lah rak apa to? Kakang Semar darbi gegayuhan apa? Supaya uriping para kawula sanegari Ngamarta menika tebih saking raos cecengilan panas kendah wen pati upen langkung-langkung ngagengipun tebih saking regejegan tebih saking raos ingkang boten sae mila kula janjanipun kepingin mbangun kayangan wonten negari Ngamarta. Candhak lakone. Wis wingi mbangun gedeng kesenian. Saiki didadekke mbangun kayangan. Ayo wis ben ora apa-apa ngono kuwi bebas kok. Ora kudu kewengku ya ming rada beda wae. Heeh. Terus Pak, lanjut.
Mula kula kepengin ngrawuhke pepundhen Pandhawa wonten Projing utawi wonten ing Karang Kadempel menika supados para Pandhawa menika nyaketi gumregut gumregahing para kawula. Mergi napa, Dara? Sing jeneng kawula niku mboten butuh diwenehi dhuwit, mboten butuh diwenehi brana picis, ning butuh dicaketi rasane. Kula gandeng Pandhawa sampun sami rawuh. Napa sing dadi penjangka kula niku ajeng kula wiwiti. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Nanging ndadekno pangertenmu Kakang, nggih. Ingkang sowan ana ing Karang Kadempel nembe para Pandhawa. Mongko durung jangkep. Lho. Durung jangkep mergane ragil Pandhawa ya kuwi kadangku Yayi Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Ndara Sedewa niku arang-arang gawe masalah. Arang-arang gawe perkara kok saged tindak menika merga ditundung karo bendaramu Werkudara. Mergane Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada ing bakal kaparingake nata Ndarawati kinarya tumbal wadaling Projing Dwaraka wekasan Werkudara Murina adine ragil ditundung saka negara Ngamarta. Mula sing gedhe pangapuramu Kakang sowaning Pandhawa durung jangkep pustaka Jamus Klimasada uga durung bisa sowan marang Karang Kadempel. Kakang Semar Semareka ten prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lah kok ngoten lakon. Petro kali Bagong dereng matur malah kula wis ngerti lakon teng Praja Ngamarta saking sampeyanipun ingkang minulya sinuwun Ndarawati. Mula kang saka kuwi miturut iga penemuning Kakang Badranaya apa sing kudu katindakake dening para Pandhawa. Lah kok dadak takon apa sing kudu katindakake? Barang sing ilang niku wajibe digoleki. Napa-napa sing ora ana niku diwajibe diupaya supaya bali ana. Ndara Sedewa supaya dadi jangkeping para Pandhawa, pustaka Jamus Klimasada kudu tetep dadi pepayunging para Pandhawa lan kudu rawuh enten Karang Kadempel. Mula bab perkara iki kula pasrahke kalih sampeyan. Nek sampeyan ora iso nemokke pustaka Jamus Klimasada, Ndara kula Sedewa ora minangka dados jangkeping Pandhawa 5. Lah napa ajeng lakon penjangkaning Semar Badranaya Den? Kresna sinayang mangkelung mingkonaken
Tadi karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati toro ora sambut tambuhi kekarepaning Semar Badranaya sayekti siadi wis gamblang yo aku wis ngerti gegayaning Kakang Semar ingkang bakal mraja kahanan negara Ngamarta sarana mbangun kayiwangan tegese mbangun marang jiwa lahir lan batining para kawula yo pancen mengkono tumuli Kakang Semar maring dawuh ora bakal kelakon penjangkane lamun pustaka Jamus Klimasada ora rawuh marang Karang Kadempel Sedewa ora dadi ganeping para Pandhawa 5 mula wis dadi ngendikane Kyai Nayantaka ora usah dadak tinuding pun Kakang wis krasa lamun pinasrahan babagan lakon iki yo Yayi sira lan kadangmu Yayi Panengah tindaka metu ndedharaten pun Kakang nak ngambah dirgantara yen ana wong-wong nyubriyani ing sajake ana sambung rapeting lan pustaka Jamus Klimasada ora sandadak wedi kangelan candheten takon ana apan durung karuwan nggone pun Kakang lan siade goleki menyang endi dununging Nata Ndrawati yo wis to dawuh sing pine panca pepetoke ngayamono ya jagat mangstung karo wayapura jagat wah aja nganti kleru aja nganti aku mbelani Kresna ingkang dudu saknyatane Dimas waspadakno iki pun Kakang yo aku ngerti iki sapa wani madha rupa kelawan aku aja ngawu gawar ngawur kowe menungso ingkang epeh gedhamu teka kowe memba Nata Ndrawati kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada kanthi gawe geger kana negara Ngamarta ayo aja mati tanpa aran kowe ngaku kowe sapa Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna aku Nata Ndrawati aku ingkang nggadhampar keprabuning Dwaraka aja ngawu gawar ngawur kowe aja ngaku Ratu Ndrawati Werkudara iki menungsane sing nyolong pustaka Jamus Klimasada Werkudara kowe gampang diblithuk karo menungsa sing aku Nata Ndrawati marata gak wis wadana aku dulurmu aku kadangmu Ndrawati wah rasaku kan cerewet
Iki apa sing nyolong pustaka James Limasada? Wah iki sing nyolong dompetku. Wus. Ora ngerti karo kowe sapa kok nyolong. Wah, kenane palsu iki. Karo aku kok ora tepung. Padahal aku ki wong sapa wae ngerti ro Bagong kok dadi ora tepung karo aku. Kowe kere-kere ora minggat pateni. Wah. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo dulur wis padha kalah karo aku. Ora ana ingkang mangga mulya Nata Ndarawati. Yen pancen kowe ngaku Ratu Ndarawati ing sejati, sirnakno Ratu Ndarawati ing iki. Oh lah dalah. Pancen wong iki nek lagi winong wong ora iso dipidak wewayangane. Selagine adikku Arjuna Werkudara padha mundur wedi karo Nata Ndarawati. Apa rumangsamu aku wedi karo kowe? Ungana dadamu tiban tanganku ora tinjung akhirat. Aja duntang Nata Ndarawati iki maju leganing atiku. Sinuwun Kresna iku ora pisan ora pindho ngono kae. Tantangan rame-rame kok mati dening aku klepat lunga. Jebul Sinuwun Ndarawati iki pancen rawani perang tenan. Iki sapa ta iki? Lho. Sampeyan kok ora tepung kalih kula? Kula niku sesuk mirokke jarik sampeyan. Kok ora tepung kalih kula niku pripun? Lho, iki Petruk. Ah, kene ora. Aku Nata Ndarawati ngeten mawon. Sampeyan kula akoni Nata Ndarawati ning nek purun maringi sedekah kalih kula. Karepmu piye? Gandeng sampeyan mboten gadah pengikut. Ndara Janaka, Ndara Werkudara kabeh do percaya nek Sinuwun Ndarawati sing nika sing asli, kula nderek sampeyan ning sampeyan bayar kula per jam 60.000. Mengene ajeng napa-napa tambah. Nggih. Kowe iki pemandu apa piye? Per jam kok semono. Wong jeneng wong arep ngladeni kok. Kowe le nawak yo sak penake dhewe. Ora gelem ya wis, ora arep ngaku Nata Ndarawati lho. Kanjeng langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung. Lho suwe ning aku mlayu saka ing Mahabharatan nasak telenging Wanawasa iki ana pandhita wangune pandhita ing mapan ana ing telenging alas iki sapa ditepungake wae aku Brahmana kleyang ngabur kangenan mendung kebaratan ing endi tibane ya kono papan dunungku. Aku Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Panjenengan sapa sinuwun? Takon karo aku Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar Pranyata. Sing mburi sapa? Lho, aku ora nggawa kanca. Iku aku nusul. Petruk ki mbok yo nganggo swara tuk apa piye? Kok tanpa nganggo iringan babar blas yang batur ya. Nganggo iringane sin Nalendra Satriya nganggo iringan. Mengko mung kere kok nganggo iringan. Kere niku iringane anggere gamelane mandeg terus mlumpat panggung jukuki dos-dos niku. Kaya wingi ya, Truk. Oke tenan kerene. Oh. Nanti diitung ora. Sak penake ora.
kersane apa sinuwun? Karepku aku golek Pintasraya. Lho, Pintasraya piye? Aku kuwi duwe mungsuh. Wujude Nalendra jebles kaya aku tanpa beda. Ora genggang sarikma. Nanging menungsa kuwi ngaku Natandrawati ing Nyidra Pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Begawan Dewa Kusuma, nek sampeyan iso nyirnake Nalendra ing wujudane kaya aku, sampeyan njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Sinuwun, kepasang Yogya katujuh ngene. Dene sejatine mataku ning jagat iki wis sinampiran pakaryan kudu nglakoni tapa ngrame. Tetulung marang sak pepadaning urip. Mula gandeng sinuwun Ndarawati nyuwun tulung kawan aku mesti wae tak tulungi ning aku tanpa pamrih apa-apa. Kowe lah yen pancen ora pamrih apa-apa malah tiwas kebeneran. Mara gake sirnakno. Nalendra wujudane kaya aku jebles ing Nyidra Pustaka Jamus Lima Sada yen perlu pusaka mau rebuten ya pamujimu tak jaluk sinuwun tak tandangane mungsuhmu ing wujudane kaya sira sinuwun Ndarawati. Kancing langit kelap-kelap aton lir kincang ing risang mawe gandrung. Sapa iki? Ana Brahmana muda teka prapta ning ngarepaning Natandrawati itu muling mlumpruk ndeprok. Kowe sapa? Menawi paduka ndangu kaliyan kula menika pun nami Begawan Dewa Kusuma. Lho, Dewa Kusuma nggih kasinggihan mekaten. Menawa paduka Nalendring Ndarawati, iya pancen mengkono. Menawi ngaten jumbuh kang ngendhanipun Nalendra ingkang sami lan panjenengan, nalika semanten nyuwun tulung dhateng kula supados kula damel srana sirnanipun Nalendra ingkang wonten ngajengan kula menika. Krana panjenengan sampun tumindak ingkang boten sae. Inggih menika Nyidra Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada saking negari Ngamarta. Sarana Memba Natandrawati, penemban. Yen mancen kowe kuwi pendhita mestine awas paningalmu. Yen mancen kowe iki brahmana mesti wasis waskita ngesti. Marata wengakna permana jati aja nggunakake netra bat lair. Sawangen iki Natandrawati apa dudu? Menawi saking penyawang kula panjenengan menika mboten wujudipun titah semantah. Kanthi permana jati sampun saged nyebataken bilih paduka menika tumbak para welang payung tunggul naga sarengan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Loh, kok dadi mesti pirang-pirang iki lak dikelokke. Petruk wong goblok. Kilokke dengkulmu mlosot. Ki anggepmu kuwi mesti apa? Kuwi iki tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aduh. Nganti kualat cilaka gong. Arep ora tumbak karo perang ora? Ora ya wis. Ora rene kowe. Ora. Tak duduhi lho. Emah. Iku aku nek merono wis malah kedawa-dawa jame. Waduh niki pendhita niku ampuh tenan sinuwun. Iya. Pendhita iki pancen ampuh Petruk nggih. Iso ngasorake Nalendra Ndarawati ing sejati jebul kumpulaning pusaka negara Ngamarta mula ora aneh yen pustaka Jamus Lima Sada iso diboyong kanthi gampang. Nggih. Lah iki dadi sarana bapakmu kasembatan nggone bakal mbangun kayangan. Jan seneng banget lho. Bapak niki iso mbangun kayangan ati kula seneng banget.
Iya Petro nggih. Lah terus Begawan Dewa Kusuma Petro samangen to. Arep nganggo busana werna-werna ning aku ngerti nek iki adikku Mbumira Tawu Sedewa. Terang sembah bekti kula pun yo iya tak tampa pangestunipun Kakang Manono kula pundi nggo jimat Petro nun pusaka kuwi gawanan ning Karang Kadempel nyembah sik ping 3 ndak kuwalat nggih pusaka ora baen-baen pusaka kuwi kedadian saka menungsa kedadian saka Nalindra ingkang digdaya mula panggraitane tanpa beda kaya menungsa nek kowe ora nyembah nek nganti pusaka kuwi engko nesu tumbak kuwi iso mancep ning dadamu dhewe medhek-dheki senengane. Mula nyembah sik nggih. Sekali-sekali nggoyong pusaka ampuh-ampuh. Ilang syarat sawane. Ora malati oleh ngabdi ing Petruk. Nyuwun sewu. Gong ora ngadang-adang ngono iki ora liwat. Ku tak tendang lho kowe. Apa ta? Ya. Tangkil kowe ora. Sedewa iya wonten maring adawu. Ora usah duwe rasa serik kelawan kadangmu Njodipati sayekti. Kadangmu nunggul pawenang Werkudara wis ndodho kelawan keluputan. Nggih, mboten dados menapa Prabu. Nyatanipun menika dados pangasah pangungkaling jiwa ingkang rayipun Sedewa. Malah kula remen dene kula ingkang saged ambabar lelampahan calim pustaka Jamus Klimasada tuwin saged ngaturaken sinten sejatosipun Natandrawati ingkang memba utawi wujudipun ingkang wantun memba Natandrawati tumunten wantun mlembat pustaka Jamus Klimasada. Ya, ayo ning Karang Kadempel monggo kula dherekaken kok Prabu. Kahanan Ngamarta wis padhang. Ing nyidra pustaka Jamus Klimasada wujuding Natandara ing kedadian saka tumbak karo welang payung tunggul naga. Wah, pancen yo aneh-aneh bae. Sinuwun Ngamarta. Iya Kakang Nayataka. Sejatosipun lek kula nyuwun pustaka Jamus Klimasada menika ana mungkin Arya Srana Pandhawa sami mlempak wonten Karang Kadempel. Ndara niki pusaka dipun tampi rumiyin Kakang Semar ora nggunakake panjenengan ingkang mundhe pusaka rasane Karang Kadempel niku wis ketekan pusaka katelune Ndara. Kanthi mekaten sejatosipun ndara-ndara kula Pandhawa niku ngajak kula kanthi nyaketi gumreguting para kawula. Nyaketi dhateng para masyarakat mergi menapa
kawula menika mboten butuh dibiyuki brana picis, mboten perlu butuh dijanjeni sing dhuwur kaya dara kekalangan. Mboten perlu diparingi napa-napa sing supaya kawula niku percaya karo sing peparing, mboten. Ning gandeng kawula Ngamarta niku wis duwe pepundhen, wis duwe sesembahan inggih menika para Pandhawa. Karep kula niku Pandhawa aja mung ketungkul anggone nyawang wonten ing dhuwur, ning kala mangsa nyawang wonten ing ngisor. Supaya sing ngisor niku mboten pating blengkrah, mboten pating bejajik sak penake dhewe. Iya, Kakang Semar. Sarana manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula saged mujudaken negari Ngamarta menika embanipun kados diri wonten ing Kayangan. Kayangan nika papan sing tebih saking suker sakit adoh saka rasa dina-dina. Wontenipun namung manunggal tetunggalan ayem tentrem rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mugi sarana Ngamarta gesangipun para kawula embanipun gesang wonten ing Kayangan kasembatan ngen kula mbangun Kayangan. Wekasan para kawula ayem, ayom, tentrem, manunggal tetunggalan mujudaken praja ingkang gemah aripah loh jinawi adil warata tias bagya mulya ndara.